badhe tindak pundi kabingaran tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani tindakan ampun kalau mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo kanyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing rawan rondo kanggo kurang patek penting anting-anting jasu malang ya ben rondo dijamin kampling tenan apa ora tenan lagi tenan mas do ayo dong nikah ayu badhe tindak pundi kabingaran tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani cinta topel wong legan golek ngomongan niki blonjo napa mbak yu badhe tindakan ampun kalau mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo kanyaran ditinggal lunga pasar paing prawan rondo kanggo kurang patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jasu malang ya ben rondo dijamin kampling everywhere ayo mbak Niken ayo mas ojo mbak apa nduk dek aja
tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kotang simpen tekaning pati tali kotang saksi tresno kang suci yen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kotang simpen tekaning pati tali kotang saksi tresno kang suci
tresna kang suci. Ada Mbak Dino kandulane ngati tekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dino kandulane ngati tekane nyulayani. Jane aku tresno nilakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa keronta-ronta cintamu sudah tak beneran aku cuma buat mainan tukang mas jane aku tresno nilakno aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan. Ngadem atiku ben aku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibu akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman.
sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki nek dadi rondo iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakoh ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone Donika. Ayo Mas Dok. Keton ya Mas milih sing kae. Salah ya. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki nek dadi rondo iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakoh ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampean
netesi loning sore rembulan iki ngelingi kowe sing tak tresnani gambaran cerita sing wis ana ning lamunanku ra bakal nyongkong gerus atiku wis tak cukupno kekarepanmu nanging ra ono aji ning ngarepmu kudu aku sing ngalah pengen mo
apa njalukmu acah ayu aja guyang lali anak lali bocah lali wayang lali petong tong tintang tintong rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih yen urung urung tak trimo trimo gantung malaria rindu sakinah rasane swindu ning amah marake guru numpak dokar mlaku ning ulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong agembrung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung agebaco alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Dek ini kan dalam Mas Peta single rock single di campur sari everywhere. every behere ngerti ra Iri. behere Luwe becengarono daripada sirahe ngaluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ra bisa turu yen awan ra doyan mangan amarga tansah kelingan Betul kowe bener kandamu acah ayu atak tunggu-tunggu ora iso Nora liya mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu acah ayu aja guyang lali anak lali bocah lali wayang lali petong rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih urung yen urung tak trimo trimo gantung wah aku sing digantung nek ben kencer malaria rindu sakinah rasane swindu ning amah marake guru numpak dokar mlaku ning ulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong agembrung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung agebaco alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Cha cha
Tobat kapal lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen ngeledeno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tare wangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapak imiro tare wangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo nang pondok elah dalah suangku lali nyoplok jare bapake aku koyo santri pokok tobat kapal lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen ngeledeno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapal lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen ngeledeno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman santri lulusan pondok
rungokno. Pengen ngandani Nggih Ibu, pripun? sadar aku tuh seleramu saiki mau pengen nekesi hati-hati yen kangen kabari
Ayo